Aku ramun dermas teko atimu masih asa daya nang restuiku kaya kepengkaji nang kelai meja yang kusting restui wong liya bisa Production. Hey! Jika bareng Binika, boleh goyang bang, mas. Jika yang dijayeng masih, boleh joget rame-rame. Mas, aku pengen cerita tentang kita berdua. Wong tuaku ora setuju yen kowe lan aku bersatu. Kandamu marang aku, kowe bakal berjuang. Paling aku marang sliramu, ojo sampe salah jalan. Ambassador. Ambassador Binika Syuting juga selamat sore. Masih mau joget boleh ya?
biasa